Prabu. Boten katolokan salam taklin kula ya kan. Tur Kyai Prabu Sangyaji kawon sesawu-sawu datang Kresna.
Yai Prabu Katuran jauh. Nopo kula menika yen to lepas menika panjenengan lepataken. Kula kepengin manfaataken kawula wonten ing Indraprasta. Manembah dhateng Gusti Kang Karya Jagat. Pamila kula kepengin mbangun candhi. Napa menika lepas Yai Prabu Kaluhuran menawi to panjenengan nyuwun katrangan dhumateng Arakanta ing Durawati babagan ngenani gegayuhan panjenengan ingkang badhe anangun wujudipun Candhi Saptawarga menika miturut pamanggihipun Arakanta menika boten tepat karana napa menawi panjenengan badhe anangun bangun wujudipun Candhi Saptawarga menika sampun menapa to darunanipun sampun karana candhi menika wujudipun wewangunan kinarya sarana manungsa utawi jalma menika manembah marang Gustinipun boten kok napa manungsa utawi jalma menika nyembah dhateng kayu watu menika boten namung dados lelataran lan ugi punjering pangibadah Yai Prabu. Dados kegayuhan kula menika boten tepat boten saestu palekepara luhur saged Yai Prabu. Mboten ndak kula sanget dhateng panjenengan Wistapara iki. Nanging kakang ingkang dados tangising bates kula ngantos kalenggahan menika kula boten saged wujudaken cara menapa wiwit Candhi Saptawarga enjing kula wangun sonten tumekaning jungkur kosok konsulipun sonten kula wali bangun enjing tumekaning jungkur Prabu Prabu yen kok tas gula lepat tumraping Gusti Kang Karya Jagat amun panjenengan Yai Prabu Samiyaji kepada Kakang Durawati menika badhe sumatur menawi lepat nyuwun pangapunten. Kula menika sampun kapatah sampun kadhapuk dados dalangipun para Pandhawa menika panjenengan kula rawuhaken. Prabu iji menawi panjenengan menika ngrumaosi kagungan kalepatan menggahipun Gusti Kang Karya Jagat. Keparengipun piye? Gusti menika maha welas maha pangapura menawi panjenengan kagungan kalepatan cekap metubat tertentu Gusti menika saged paring pangaksami namung menawi panjenengan badhe mangun wujudipun Candhi Saptawarga kedahipun menika namung miturut kula ya mengki mangke Candhi Saptawarga candhi menika wujudipun papan panembah utawi punjering pangibadah sapta menika pitu arga menika gunung ingkang tumpang pitu menika wonten papan dunungipun ingkang eyangipun Aksi Abiyasa pamela menika Prabu panjenengan kula rawuhaken jalaran kula panjenengan salah satunggaling tipising Bathara Lesti tartamtu mangertosi menapa to kekiranganipun kula kepengin mangun meru tumpang pitu. Oh. Kula tak ndonga sekejap sedaya dawuh kula. Ngemuti bilih panjenengan kaliyan Kyai Prabu Kurupati saking Bajaya menika taksih nak dulur. Nggih. Taksih tedhak embes madunipun Sang Mahatma Abiyasa. Lereng-lerengipun Abiyasa putra saking Begawan Palasara. Begawan Palasara menika putranipun Begawan Sakutra. Sakutra menika putranipun Bambang Sakri. Lah Bambang Sakri menika putranipun Sang
panggilan utawi begawan manungwayasa pramila menawi panjenengan kepengin mujudaken wewangunan Candhi Satwaga kepareng panjenengan junjung derajatipun para luhur kanthi wujudipun jimat jamus kalimasada yen aku sasampunipun panjenengan dikakaken Candhi Satwaga saged jumeneng wonten ing Jurasta nanging ento tinungkulan dening jamus kalimasada badhe kula wujudaken salak wonten sarata Dimas kula wonten jamus kalimasada Iyo kini ramu ana ing Indraprastha tanpa tinimbang. Ana kali ganteng. Pamunten dalem saking Mas. Kula sowan punika namung badhe ngaturaken kabar kadiwasan. Tanpa peninggalan sira rawuh ana ing Indraprastha ngendikake yen to ana ing kabar katiwasan. Katiwasan yen perkara apa? Dumadakan kaki samparan punika sowan wonten karsan ingkang boten bukti Mas. Lajeng dheweke nyuwun ngambil pusaka jamus kalimasada Mas. Kaki samparan rawuh Jeng Candrawati kula kasih dian dawuh bener ngendikane Dimas Andini lha sak menika ngapunten dalem sewu dumateng kula Kang Mas yen kula menika gadhahi lepat Kang Mas Jeng Candrawati kula dawuh ing sawit aku rak wis ngendika jamus kalimasada tumati ing praja Indraprastha Ojo nganti awal saka astane panjenengane. Yukini nganti ewah. Kapunten Kang Mas. Yen to kaki samparange menika sowan ugi matur dhateng kula. Yen to kaki samparange menika utusan dhateng panjenengan dalem Kang Ya Mas. Candrawati. Kula kasih ya. Kabar pisan kula kang ora ngutus kaki samparane. Dajekane Kami menganggap Mas. panjenengane kuwi piye to? Ing sawit mengkakang lak ngendika. Yen kados ngaten sambarangan menika ateges malih. Ning nyatane ora entuk marilah anyuwur kahanane pusaka jamus kalimasada ateges malih. Yai Prabu kok saged paring gawe kados mangkaten menika kanthi dasar napa ya? Dasaripun nggih sambarangan menika boten dipundhuta pundhut kahanane jamus kalimasada nanging menika nyuwun oleh ngarsanipun. Namun mekaten menawi menika dereng gamblang kahananipun menapa saenipun utawi prayoginipun pulunan kula putra kuling pringgalayapun samarangin dipun padosi dipun tangleti kados pundi ampun kesusahan utuh kalian ingkang pulunan yen ratu menurut panemuku yen to akan ngarteni
putra maling bakal tak pateni. Loh, aja ngono ta Aku Yai. isin yen to anggar ben putra sing Lanjut. Waduh. Yai, Yai Bayati. Yai Prabu, ampun ya jenengan kok ya jenengan Bromo pun Yai Bayati. Meneh-meneh ora sedaya. Loh, Yai Bayati, Yai. Ibu tahu perjalanan Gusti tak lanang aku mati Bayati. ning yen to boten dipun paringi ganjaran menika mengke tetep kemawon dados maling. Yai Prabu, Nyata niku kados Yai Prabu Satyajin, Yai Prabu Dritono. Ampun bantah berdawa tapi moga dipun bujuk mesaken ponakan kula menika Yai Prabu. Banget rasanya yen topel kakang bisa kegendengan kelawan sirami wae. Semangat ugi kula kakang. Bungah sangat ras atas kula. Tansah sarindhet dhateng panjenengan dalem kakang. Wah, pasuyanmu kadya pindho widodari kang ani juwana. Pun kakang tresna banget kelawan jeneng sira wae. Semangat ugi kula kakang. Sak meruping mati. Sak meruping bumi. Tresna kula amung kanggo panjenengan dalem Apa kakang. ngono Gusti? Menika leres kakang. Yen ngono pun kakang kepengin lumban ucap madune asmara ya Jen. Monggo Kang Mas. Ya Jen.
Iki arek ora dolo. Jelidek kakangku Sing kaya ngono. belani marang ponakmu lanang. Aku ora kok belani. Nanging yen Pramuto durung ana kasunyatane, durung ana bukti-bukti kang cetha, ora bisa nutuh. Nyatane maling ya tetep maling. Becik gecek dapet. Kabeh kuwi mau kaya dhewe. Sopo kali sampeyan kuwi anakku ya anakku. Alamu kali sampeyan kuwi nganti beset kulite. Gedene ati itu makane pasti. Ayo pasang wae. Kamu kuwi ya. Ibu percaya niki mawon. Ya Prabu Durjana kok malah tetep seneng. Kok malah nglicipi cara papak malah gawe urung-urung. Kalau gitu mau maling ke mau totingu. Mereka taksih nak dulur kali panjenengan. Wis Ampun panjenengan murup-murup dateng gendingan sirah. takal kowe jrogas to. Saka kaca boyo. Iki ya Prabu. Ning ora ono sing kabeh. Mboten apa kok mboten digawe. Aku wis ora bakal sedulur-seduluran karo itu ora sepatu. Bakal etam. Ono Prabu Kyai. Kyai Prabu sampeyan sini ora kula nyuwun pangapunten monggo saged nurunaken ing antawisipun jaran Dustarasto kaliyan Pandu Dewaraja. Napa den sewu apa kabar? Kados pundi? Kedadosan menika ngantos ora Purwoto. Ngendikaaken kadang karo payung itu. Menapa saged kedadosan jaganipun dewa paperangan jagat ingkang kaping sekawan menawi panjenengan para Pandhawa pambiyoni kula pambiyoni ampun watos menawi saged kedadosan sampun kedadosan perang Bratayuda Jembraun dalangipun Prabu Basara Jawa Padujan ingkang putra samarang Yen to besok ana ing Bharatayuda Jaya Binangun, sira dadi senopati. Cuek-cuek hormati saat gane. Yen to ngaten monggo dibentuk lampahipun. Kakang Sumpah. Kula pitayen dhateng panjenengan kakang. yen tok kakang ora nyidra kahanane pusaka Jamus kawima sada nanging kakang samaranging taleh lamun kawiyara ing Indrarasta yen ora ngagem pawujudaning pusaka Jamus kawima sada yajeng Inggih kula kakang. kakang Aswandi pusaka Jamus kawima sada Yen to mangaten kula tuwun panjenengan mawon. kajiku ana ing kancing Gunung Putihaju Inggih kakang.
Mangko dhisik. Aku sing kudu takon marang kowe. Kowe tansah mambeng lawan lakuku. Sopo? Cah bagus. Sopo sing dadi arahmu? Aku takon malah gendi mbok takoni iki. Justru sing tuwek Justru apa? Den sabar Den sabar Arek anak pawongan dasi kotak. Den wis kok sabar inallah maksud diri Den Kita sangalang-alangi kelawan Bambang Priambodo nek kene. sabar Adudu iki. aduh Den sabar dadi wong ki sabar cah ta bagus. Piye cah elek? Yen to wong ojo cah elek wong tuwa ana sahur putih ya njaluk sepuro. Iki ra riyo. Kok njaluk sepuro barang. Sik to. sampai iki kok Aku takon. Kowe iki lho mambeng kelawan aku sapa kowe iki? Cah bagus. Apa cah elek? Kaya wong tuwa kuwe. Dhisik takon sing arek enom. Jare sapa? Sapa ngomong? Den sampai iki kok malah nekake lho apa jan ngomong dhisik lho iki wong tuwa ciri-ciri ape bokong iki Cah yo ngono. itu ngono lho omongane bulet to Sik to. Cah bagus. Aku nek papan kene iki mau wigatine ngaku goleki kelawan bapakku. Kowe pengen goleki sak dermomu. Sudarmo Sadarmo. Sudarmo. Ya, Sing sapa jenenge? Sudarmo ku jenenge Arjunadi. lho kandhane wong tuwa nek sing sakit bokong ngono kuwi mulai lari Kowe pengen ngerti sapa Sudarmomu? Loh, lha ya Arjunadi. Jenenge Arjunadi ora nek iya lawan aku. Oh, lawan aku. Piye genano? Genano. Kejaba ing papan kene. Ora ana maneh kejaba aku. Sapa? Arjunadi. Arjunadi kowe. Sing mau goleki Arjunadi. Iya. Lah iya. Ora percaya. Ora percaya. Nek jarene iki yo Arjunadi iki bagus sirunge bangil. Iki ndase kotak sirunge pesek. Jare kaya kowe pengen roh sejatine Arjunadi. Ya pengen roh jenenge Arjuna, pengen roh aku. Bapakku. Ya aku. Ora percaya. ngaku ta niki sudah mau jenenge lho Den iki sudah mau jenenge Mosok ndase kotak. Wis kuwi jabu mente lho. Aku goleki bapakku Arjunadi. Arjunadi yo aku. Tenan. Romo Arjunadi. sampai duduki KTP jenengan Arjunadi ora ana kejaba mung siji aku. Kanjeng Romo Arjunadi. Alamu ana ing papan kene ana wigati unek-unek apa? ngadepi wong tuwa kudu sabar. Kudu sabar. Kanjeng. Kok bagus. Wong tuwa kok di nganu bagus wong bagus. Nggih, ngapunten. Kanjeng Romo Wis kene gak Arjunadi. dudulan punten. Kula niki dibalik kula Bambang Priambadra putra panjenengan.
Aku gak percaya yen to awakmu kuwi anakku. Antum wis. Kok genti ra percaya bangke. Sabar. Aku ngomongin jenengan. Sampeyan iki durhaka. Arjunadi kuwi gak tau duwe anak nyet lho Le. Kula putra panjenengan Bambang Priyambada saking Dadar Penyu. Arjunadi gak percaya yen to kowe putraku. Jenenge putrane Arjunadi gak kelingitan kaya awakku kuwi lho Le. Masuk. Salaman. Yes. Lah. Sip. Ngene Bambang Arjunadi. Tak kentir. Bapak karo anak podo iki. Arek loro iki. Beh. Ya Allah, bapak karo anak iki sebodo ya podo. Ya Allah, bapak iki sate bongko, anake podo ae nututi. Bambang Priyambada. Kula dawuh kanjeng Aku Rama. gelem ngakoni awakmu anak. Lajeng Enak siji syarat-syaratane. menapa? Yen to kowe bisa nemokke Jamus Kalimasada bakal tak dadekne anak.
Sing kabeh. Yen to sliramu kuwi kepengin duweni jamus kalima sada, kalahke dhisik. Jurite Mustaka Weni. Tetoke papan kene. Iya. Kaya apa aku sing bakal sering jurit. Ono satrio bagus saja kok kledang kleang-kleang. Kisah Kisah tak kisah terus coba kisah. tansah banyak ganggu ari gawe nglawan aku. Ganggu apa to, Ger? Aku njaluk kateranganmu pagi yo jeneng para iku kok kledang kaya ngono. Dinane iki nggonku kudu mundurake jamus kalima sada. Yen to ngono. Jeneng sira kok pengen goleki jamus kalima sada. Iya, Sapa kang dadi aranmu Cah Bagus? aku Bambang Priambodo saka Dadar Penyu. Priambodo saka Dadar Penyu. Iya, Hayo. nanging kosok baline sapa? Aja mulan sarang karo gerak. Sawengen iki ana Cakra Baskara, aku Prabu Bathara Kresna. Pangapunten Koko Prabu Kresna. Wong Prabu Kresna. Iya, Ger. Pangapunten Bambang Priambodo. Ora dadi boyo apa-apa. Jejer jeneng sira iki durung mangertèk. Iya. Pun wong bakal paring sambiyantu marang jeneng para lamun kepengin bakal jaluk balining pustaka jimat jamus kalima sada, Ger. Ajeng kados pundi? Manut karo ya. Ngestaken. Manut karo sima ya. Srengenge ndak tutup cahyane sawetara. Srengenge ndak tutup cahyane sawetara. Ndak tutup cahyane srengenge sawetara. Pedhut gemulung hanglimun nutupi jiwa ragane Bambang Priambodo. Bambang Priambodo Kula dapet. ing palungguhan iki ana dalan ana marga kanggo jeneng sira bakal nyuwun baline. Jeneng sira wis saemper karo kandange si Mustaka Weni. Api-api tergiling mati, jimat jamus kalima sada gawanen. Api-api slameta entok-entok kowe ngewangi ya. Nggih. Kuwi lek diparine Bathara dadi Priambodo meneh. Ngono ya, Ger. Nggih. Ana ya. Yen mangatan kula niki. Dan barang Sliramu pengen grebet jamus kalima sada saka tanganku. Nanging lamun iki dina jamus kalima sada bakal tak wenehi Kang Mas. Iki dina aku bakal balena ing ngasane Kang Mas. Kenapa sliramu papan kene iki nyapa? Kula matur si panjenengan to mangku. Lah iya Bu, Ci, kula pengen ngewangi sampean. Boleh jamus kalima sada kuwi ta? Jamus kalima sada iki wis ana tanganku. Sliramu bali wae. Kula betakne Kang, Mbok. Alah, monggo pesane jenengan mboten kesel. Ngono. Angge to. Ya wis, mapan kerasane iki dina sliramu papan kene. Gawanen jamus kalima sada ning aja sampe keluar saka
Weni. Kowe cubluk Mustaka Weni. Yang paling cubluk Mustaka Weni. Jamus kali masodo wis tanganku. Lah, Kanjeng Rama Aljunadi sing ngerti sampun kula sampun kinasilan kagem jamus kali masodo. Yen to mangkono ing papan kene kowe tak dadekne anakku ya. Tak lakoni anak ya. Saestu. Iya. Jamus kali masodo kuring. Monggo Kanjeng Rama. Nyatane kowe cubluk. Bajingan. Licik kowe Mustaka Weni. Yen kono gawe cara kaya ngene tangek lamun aku bisa ngupati jamus kali masodo. Yen to kowe mampu aku sik ora nrimake. Juk, Tentoke kowe papan kene. yen kaya ngene jamus ayo Waduh, ngomong Mustaka Weni. jaluk mati kapan? Yo. Yen to kowe tega ayo. Tamakno pusakamu marang Bambang Priambodo. Bambang Priambodo. Gak sida wis. Ayo tamakno pusakamu. Tak balekne marang panjenengan. Loh, piye to bocah iki? Gak sida. Lek panjenengan mati kok aku bingung malahan. Kenapa kowe bingung yen aku mati? Ya tak balekne. Ayo perjalanan Bambang Priambodo. Ora usah. Loh. Banjur karepmu ki piye Mustaka Weni? Panjenengan nek Kang Mas Bambang Priambodo to? Iya. Lah nggih, mboten usah. Saniki panjenengan tumut kula mawon Ora ngendi? teng KUD. Lho. Piye to? Maksudnya kawen lungguh bareng ning tuku ade ngoten. Iki jenenge ngopo to? Kula mriku tresna dumateng panjenengan dalem. Kala wau kula ngupadi panjenengan wonten papan mriku, kok boten kepanggih kalian panjenengan. Nah, kok panjenengan wonten papan mriki. Oh alah. Wigatine kowe iki mau duwe rasa tresna kelawan Bambang Priambodo. Kang Mas. Yen to kondo wiwit mau lak ya ora nganti kedaden kaya mangkene. Ya aku boten mangertosi ento panjenengan menika asmanipun Kang Mas Bambang Priambodo. Ora gelem teko. Ngono? Janjane nggonku ki ya duweni rasa tresna marang sliramu. Mustaka Weni. Alah, panjenengan kok gek ngalem ngono. Ki Umpi. diomongi kok ya. Ya kok panjenengan mek karep iki to. Ora, janjane nggonku. Iya. Ketemu kelawan sliramu. Nggih. Janjane wis ana rasa tresna marang Mustaka Tapi Weni. tenang. Tenang. Yen to panjenengan saged ngimbangi katresnan kula, jamus Kalimasada bakal kula wulungake dhumateng panjenengan. Ya, samestine tak imbangi to. Ngono? Iya. Tenang. Tenang. Kok gek panjenengan ngapusi. Nyapa kok bocah ku. Ngene. Jamus Kalimasada paring kelawan aku. Nggih.
banjur sarimbit kelawan aku tumuju ning Indraprasta. Ngaten. Iya. Yen to kados ngaten monggo jamus Kalimasada kula ngati dumateng panjenengan. Ngene omong kakak mau kan yo enak. Lah nggih. Yen dapat gak yo kok gak seru kan Mas. Sopo kowe wani-wanine ngagem pawujudane Jamus Kalimasada? Panjenengan sapa kowe? Balekno. Ora bisa. Balekno. Ora bisa. Balekno. Bajingan melek kae sing ngagem pawujudane Jamus Kalimasada. Kira dudu. Siraman nganggo tretane kesabarane batinmu nggih Semarang iki. Dina palungguhan iki ora ana guna paedahe. Antara ning sampangane lawan Babang Priyambada menika ya Prabu. Aduh. Ingkang asta Jamus Kalimasada menika bocah bagus. Ranking menapa jenengan tampil? Loh, menika sanes maling. Ingkang asta Jamus Kalimasada menika bocah menika sanes maling kepara bocah sing goleki maling. Tegesipun ingkang rayipun Arjunadi dateng pundi? Arjunadi. Wah. Sajake wis kelon karo bojone sing nomor 48 sajane. Menika putranipun Yayi Mas Arjunadi Yayi punika inggih saking Dedarenyu. Paring asma Bambang Priyambada lan ingkang yektosipun utawi nyidra kahananipun Jamus Kalimasada nggih menika pun Mustaka Weni putri Imo Mantaka. Nggih kula. Mustaka Weni. Kula dawuh. Saudara aku takon marang Jamus. Nggih. Kanggo apa sira idolaning Jamus Kalimasada? Kula sabiyantu marang Kang Mas kula badhe nyirnakake pagebluk wonten ing Praja Himu Himataka. Mustaka Weni. Inggih kula dawuh. Nanging tumindakmu kuwi mau luput. Yen to sira ngendika laoko marang aku. Aja maneh kok Jamus Kalimasada. Nyawaku bakal ndak paringake nuwun sewu ya Pak. Nuwun sewu ya Prabu. Yektosipun Mustaka Weni menika badhe ngluwari punang pagebluk wonten negari Imo Mantaka. Leres dawuh panjenengan menawi nyuwun kanthi sarana aris tertamtu badhe panjenengan paringaken nggih pramila menika. Karana yektosipun antawisipun Mustaka Weni kaliyan Babang Priyambada menika taksih wonten sesambetanipun. Tegesipun Mustaka Weni menika kadangipun Sinuwun Prabu Mustaka Raja. Lah, Sinuwun Prabu Mustaka Raja menika putra pambayunipun Sinuwun Prabu Nirbita Kaloca rumiyin. Nanging nuwun sewu iki. Piyambakipun pantun. Pantun menika kedah dipunukuk. Leres menika. Nanging monggo sakmenika dipun tareni calon bojone sing seneng. Nadyan to piyambakipun seneng kedahipun cukup. Oh nggih. Hukumanipun kados pundi kula? Hukum gantung. Lho, gantung pripun niku? Indraprasta wonten tatanan. Aduh, yang sempat menika kedah dipun hukum menawi mekaten kula minangka kadang sepuh panjenengan ingkang nyuwun pangenten-enten tumrapipun lalampanipun Mustaka Weni. Mboten saged lho kok mboten saged. Kedah dipun hukum gantung. Gantung pripun nggih Prabu? Gantung kawe. Enyok. Ya bebas bebas. Saja hukum gantung baik gantung kawin. Oh, mereka
kundur marang sing kandhani. Monggo kula mangsulaken dumateng panjenengan dalan. Sajane wis setel banget karo ajunane. Nggih, plek padha keplek. Aja puranipun. Panci. Nanging tepun ndi Kanjeng Rama? Yo karo omonmu nungsek kene. Nyoni ibumu ipe sing ora petang lho. Ngono. Bapakku iki raben ya. Kados pundi kula derek purbane menang jenenge Dewa Pak. Oh, mekaten. Oh, nggih Derekaken derekaken. terus kalau gua niki sira ndak gawe pati. Sesuk-esuk arep padha manut